Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu hazamal ahzab wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faya ayyuhal muslimun rahimakumullah, usini wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Jamaah rahimakumullah, pada saat hari ini dinten punika hampir seluruh umat Islam mengumandangkan takbir, tahmid dan tahlil, mengagungkan asma Allah Subhanahu wa taala. Sedanten tiang Islam sak mangke merayakan salat Idul Adha. Kalau wingi hampir seluruh umat Islam bahkan yang ada yang menunaikan ibadah haji wukuf di Arafah, lan kula panjenengan sami nindakaken poso 9 Dzulhijjah, poso Arafah. Jamaah rahimakumullah, sedanten punika merupakan karunia saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula panjenengan sami wajib syukur wonten ing ngarsanipun Allah. Sebagai wujud syukur kula lan panjenengan sami nindakaken sedanten perintahipun Allah lan nebihi sedanten laranganipun Allah. Shalawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Idul Adha rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala di dalam menciptakan manusia punika mempunyai tujuan hanya satu, supados ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila Al-Qur'anul Karim dipun turunaken kalian Allah Subhanahu wa taala punika nggadahi tugas kali. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun angkat dados nabi, dipun angkat dados rasul, lan mengajarkan Al-Qur'an dhateng umatipun supados Al-Qur'an punika dipun mangerteni artine lan dipun amalaken maknane. Sejatine Al-Qur'an punika isine napa? Setunggal jamaah rahimakumullah, Al-Qur'an punika memberantas politisme. Napa punika? Kemajbukan Tuhan. Sejak zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dipun angkat dados nabi lan rasul. Misi utama Kanjeng Nabi adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad. Muhammad, ajarono marang umatmu supaya mengucapkan istiqomah dateng ati punika bahwa Allah Subhanahu wa taala punika esa tunggal. Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Allah punika tidak beranak dan tidak diperanakan. Pramila misi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman jahiliyah ten temping siringe Ka'bah punika wonten berhala-berhala, enten berhala Uzza, enten berhala Lata, Mana lan sak pinunggalane. Hampir setiap suku punya Tuhan masing-masing. Pramila Al-Qur'anul Karim dipun turunaken Allah lewat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados dipun ajaraken, sebab niki penting mengesahkan Allah, keyakinan Allah, tauhid. La ma'budan illallah. Ora ana pangeran sing wajib dipun sembah kejawi namung Allah. La maujudan illallah. Mboten wonten wujude Tuhan macem-macem kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah. Lajeng samangke napa? Nek zaman Rasulullah kata berhala-berhala ingkang dipun sembah kalian kaum jahiliyah. Napa samangke tasik wonten Pak? Tasik, malah justru kata tiang mengtuhankan gerumbul-gerumbul. Kata tiang Islam sing mengtuhankan akik, keris, jimat lan sak pinunggalane. Jamaah rahimakumullah. Keyakinan iman kula lan panjenengan sami punika ternodai kalian keyakinan kados makaten kalau berarti imane boten murni. Padahal ismi iman punika tasdikun bil qalbi wa takrirun bil lisan wa amaluhu bil arkan. Kita wujudaken saestu jamaah rahimakumullah supados kula lan panjenengan sami punika murni imane, murni takwae namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing angka kali jamaah rahimakumullah misi Al-Qur'an dipun turunaken kalian Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih punika disparitas sosioekonomi. Napa punika menghapus, menghilangkan kesenjangan ekonomi di antara kita, di antara umat Islam. Ampun ngantos sing sugih tambah sugih, sing melarat tambah melarat. Maka momen Idul Kurban, Idul Adha punika paling tidak menyamaratakan kita di bidang ekonomi, Pak. Kulo niki mboten nate makan daging, Pak. Sebab napa mboten kuwawa, mboten mampu tumbas. Pramila Allah mengajarkan dumateng kula lan panjenengan sami sing mampu kedah kurban menyembelih binatang korban. Tujuannya nopo? Tujuannya tiang-tiang sing fakir, tiang-tiang sing miskin punika merasakan daging korban, mendo, lembu, lan sak pinunggalane. Jamaah rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala punika ngantos menekankan inna a'tainakal kautsar. Sungguh aku telah memberikan kepadamu nikmat yang teramat banyak. Fasholli li rabbika wanhar.
maka sholatlah kamu dan sembelihlah binatang kurban. Penegasan Allah Subhanahu wa taala, fasholli li rabbika, salato sira kabeh iku kanggo Allah. Jamaah rahimakumullah, penekanan fasholli punika supados kula lan panjenengan sami tansah memperbaiki salat. Firman Allah, qad aflahal mu'minun, bejo kemayangan, beruntung banget tumrap wong-wong sing padha gelem iman kabeh. Wong sing beriman sing kaya piye, sing beruntung sing bejo kemayangan, alladzina hum fi sholatihim khoshi'un, yaiku wong-wong sing khusyuk, wong sing temenan, wong sing tumakninah anggenipun nglampahi salat. Jamaah rahimakumullah, pramila tiyang sing nglakoni salat punika bahkan diancam kalian Allah Subhanahu wa taala. Lho kok diancam Pak? Wong salat. Wailul lil musallin, datang surat Al-Ma'un. Cilaka banget, neraka wel tumrap wong-wong sing padha salat. Kaget wong sing salat kok cilaka, kok ancamane neraka wel. Alladzina hum ang sholatihim sahun, wong sing dipun ancam neraka wel kalian Allah Subhanahu wa taala tumrap tiang-tiang salat. Alladzina hum ang sholatihim sahun, yaiku wong-wong sing lale, sing gemleno, sing sak penake dhewe anggenipun nglampahi salat. Jamaah Idul Adha rahimakumullah, kula jrentrekaken pramila tiyang ingkang salat punika dipun tingkataken tigang tingkatan. Sing sepisan, wong sing nglakoni salat hanya karena faktor kebutuhan. Dhek gelem salat nek butuh. Iki tataran wong sing dipun ancam kalian Allah, wailul lil musallin. Nalikaning buta Allah piyambakipun salat dipun coba kalian Allah sakit-sakitan. Ya Allah, panjenengan paringi tombo, paringi waras kula ya Allah. Salat kalian Allah, piyambakipun nglampahi salat banjur dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala, waras bergas untuk tombo ilang, ora salat malih. Nalikaning urip kecingkrangan, urip melarat, nangis-nangis kalian Allah. Ya Allah, panjenengan buka rezeki ya Allah, panjenengan paringi kemurahan rezeki kuno punika. Banjur usahane lancar, dadi wong sing bercukup-cukupan, lali ora salat. Wong sing nglakoni salat kados makaten jamaah rahimakumullah, kategori wong sing nglakoni salat karena faktor kebutuhan. Wailul lil musallin, wong iki dipun ancam neraka wel. Alladzina hum ang sholatihim sahun, sebab gemleno sak penake dhewe, gawe sak karepe dhewe nalikane nglakoni salat. Tingkatan sing angka kali jamaah rahimakumullah, wong sing nglakoni salat hanya karena ingin gugurnya sebuah kewajiban. Ditakoni salat awakmu salat, nggih salat zuhur, salat asar, maghrib, isya lan subuh, 5 waktu dipun lampahi. Nanging nalikane nglampahi salat hanya karena ingin gugurnya sebuah kewajiban, sing penting aku wis nglakoni salat. Salat zuhur dilakoni nalikane meh manjing salat asar. Begitu selesai zuhur, adzan asar berkumandang. Salat asar manjing maghrib lagi dilakoni. Jamaah rahimakumullah, salat subuh biar kentang-kentang niku nembe salat subuh.
Wong sing nglakoni salat kados makaten jamaah rahimakumullah hanya karena ingin menggugurkan sebuah kewajiban. Wajib wis gugur wong wis dilakoni, neng salat model makaten jamaah rahimakumullah tasih boten sae. Tingkatan salat sing apik niku sing kas pundi? Ature Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong sing nglakoni salat karena mensyukuri nikmat Allah, karena begitu besarnya rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, nopo ingkang kula betahaken ambekan, meripat, telinga, kesehatan, rizki dan sebagainya sampun dipun cukupi kalian Allah. Dan sebagai wujud syukur kula lan panjenengan sami kata Rasulullah nindakaken salat iku saapi-apike. Jamaah, nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun tangerti kalian seorang sahabat, ya Rasulullah, amalan apa yang terbaik yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Jawab Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Salat tepat pada waktunya. Begitu muadzin berseru Allahu akbar, Allahu akbar, cepet-cepet tindak datang masjid, cepet-cepet ambil wudhu, cepet-cepet nindakaken salat tahiyatul masjid. Bahkan sebelum muadzin azan, piyambakipun sampun glese-glese tindak datang masjid. As-sholatu ala waqtiha. Salat sing kados makaten punika jamaah rahimakumullah, salat ingkang dipun dasari karena syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Begitu besarnya rasa syukur, piyambakipun nglampahi salat kanthi khusyuk, kanthi tumaknina. Pramila datang surat Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khoshi'un. Beruntung banget, bejo kemayangan tumrap wong sing padha iman kabeh, yaiku wong-wong sing nglakoni salat kanthi khusyuk, kanthi tumaknina, salat sing dilakoni tepat pada waktunya. Jamaah rahimakumullah, nate Kanjeng Nabi punika dipun tangleti kalian Siti Aisyah, ya Rasulullah, engkau itu adalah hamba Allah pilihan. Engkau itu maksum, segala dosamu sudah diampuni oleh Allah. Kenapa engkau masih sholat begitu panjang sampai sukune sikile punika abuh? Kanjeng Nabi punika jawab Kanjeng Nabi Muhammad Kusbudi, wahai Aisyah, apa aku ora oleh salat sing apik kaya ngene sebagai wujud syukurku karo Allah Subhanahu wa taala, sebagai wujud syukur dumateng Allah. Kanjeng Nabi punika salat sepanjang malam ngantos sikile punika abuh. Jamaah rahimakumullah, fasholli li rabbika wanhar. Dan yang terakhir adalah sembelihlah binatang korban. Imam Syafi'i bahkan mewajibkan orang yang mampu, orang yang berkecukupan, wajib hukumnya untuk menyembelih binatang korban, mendo, lembu, kerbau, unta. Imam yang lainnya hukumnya korban, menyembelih binatang korban itu sunnah muakkad. Hukumnya sunnah muakkad. Dados begitu pentingnya, korban punika jamaah rahimakumullah. Ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika menekankan wong sing sugih,
wong sing mampu, wong sing berkecukupan banjur ora korban, orang menyembelih binatang korban. Kanjeng Nabi menekankan ojo parek-parek marang masjid itu, Masjid Nabawi. Jamaah rahimakumullah. Artinya hadis punika berlaku kagem sedanten umat Kanjeng Nabi, menekankan wong sing mampu kok pelit ora nyembelih binatang korban, wong sing berkecukupan kok mboten menyembelih binatang korban, ojo parek-parek marang masjid. Jangan memasuki masjid. Sebab nopo? Sebab hukumnya wajib dan sunnah muakkad. Fasholli li rabbika wanhar. Pramila jamaah rahimakumullah, umat Islam seluruh dunia sak mangke badhe salat Idul Adha punika yang mampu, yang berkecukupan menyembelih binatang korban. Sedangkan sederek-sederek kita sing sak mangke nindakaken haji wonten sing kena denda, kena dam menyembelih binatang ugi ten mriku. Jamaah rahimakumullah, berkaitan kalian wanhar punika menyembelih binatang korban, ritual Nabiullah Ibrahim alaihi salam ingkang dalam mimpinya dipun perintah kalian Allah Subhanahu wa taala, wahai Ibrahim, sembelihlah anakmu Ismail. Lajeng piyambakipun menganggap bahwa mimpi itu hanya sebuah bunga tidur dilemani. Wahai Ibrahim, dipun impeni malih kalian Allah, sembelihlah anakmu Ismail ngantos ping 3. Dipun diskusikan kalian Ismail, wahai anakku, sesungguhnya aku diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala melalui mimpiku untuk menyembelih awakmu. Jamaah rahimakumullah, anak sing soleh mboten kok banjur bangkang, mboten. Dipun jawab, wahai Abah, laksanakan itu perintah Allah, insya Allah engkau akan mendapati aku sebagai orang-orang yang sabar. Jamaah rahimakumullah, ritual balang jumroh dateng prosesi haji punika jamaah rahimakumullah merupakan ittiba ritual Nabi Ibrahim alaihissalam nalikaning badhe menyembelih anakipun Ismail. Di tengah perjalanan Ibrahim dipun godho kalian iblis, wahai Ibrahim, apa awakmu iki wis ora bener, wis sinting, iki anakmu yang kamu rindukan puluhan tahun untuk mendapatkan anak dari Allah, dan sekarang lahir Ismail alaihissalam, kemudian akan kamu sembelih. Jamaah, keranten keyakinan tasdikun bil qalbi Nabiyullah Ibrahim punika mateng. Lajeng dipun sawat kalian watu jumlahi 7. Ini dateng ritual haji dipun wastani jumratul ula. Jamaah rahimakumullah, berangkat malih mlaku malih ka Nabi Ibrahim lan Ismail dipun godho malih. Wahai Ismail, awakmu iku ganteng-gantenge wong, sehat-sehate wong, kene apa kok gelem arep dipun sembelih? Sakniki sing dipun godho kalian iblis punika Ismail alaihissalam. Keranten didikan saking tiang sepahe punika agamane mantep, keyakinan kepada Allah mantap. Nabi Ismail mengambil batu dilemparkan kepada iblis. Datang ritual haji dipun wastani jumratul wusta, melampah malih. Yang ketiga ini jamaah rahimakumullah datang sejarah sing dipun godho niki Siti Hajar.
Wahai Hajar, apa awakmu ra iman? Anakmu satu-satunya Ismail akan disembelih bapake. Kenapa mau jarno wae mau lilani? Jamaah rahimakumullah, seorang istri yang soleha engkang dipun didik saya kalian Ibrahim alaihissalam, dia pun yakin bahwa ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Lajeng mengambil batu dipun sawataken dateng iblis punika. Jamaah rahimakumullah, dateng ritual haji dipun wastani Jumratul Aqabah. 3 kali membalang jumrah punika jamaah rahimakumullah, karena Nabiullah Ibrahim alaihissalam dipun perintah kalian Allah melalui mimpi untuk menyembelih Ismail alaihissalam. Sasampunipun nyampai di Jamarat, Jibril malaikat Allahu Akbar sambil takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd, sambil membawa seekor domba besar. Wahai Ibrahim, engkau diuji kalian Allah Subhanahu wa taala, engkau diuji, dan Ismail juga diuji oleh Allah. Wanhar, maka sembelihlah binatang korban domba ini dari surga sebagai pengganti Ismail untuk berkorban. Jamaah rahimakumullah, ritual balang jumrah punika adalah ritual perjalanan Rasulullah Ibrahim alaihissalam dan perjalanan Rasulullah Ismail alaihissalam di dalam berkorban. Yang terpenting dari misi punika jamaah rahimakumullah, kula lan panjenengan sami diberikan pelajaran yang teramat indah, yang teramat bagus oleh Rasulullah Ibrahim alaihissalam dan Rasulullah Ismail alaihissalam. Antara orang tua dan anak terjadi komunikasi yang bagus, terjadi musyawarah yang bagus. Wahai anakku, aku diperintahkan oleh Allah melalui mimpi untuk menyembelih dirimu. Kemudian sang anak patuh. Wahai abah, kalau itu benar perintah dari Allah, laksanakan menyembelih diriku. Bayangkan jamaah rahimakumullah, Hajar mendukung, laksanakan wahai Nabi Ibrahim, karena ini sesungguhnya perintah Allah, dan engkau akan dapati kami ini sebagai orang-orang yang sabar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan momen Idul Adha punika saged memberikan pelajaran yang teramat bagus tumrap kula lan panjenengan sami di dalam mengkaji Al-Quran, di dalam memahami Al-Quran, dan mengamalkan isi Al-Quran. Yang terpenting bahwa kula lan panjenengan sami mendapatkan risalah, mendapatkan pelajaran, mendapatkan sejarah yang teramat indah dari nabi-nabi yang terdahulu, khususnya pelajaran, pedoman, dan hadis-hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang parikedah kula lan panjenengan sami laksanakan bersama. Akhiripun di akhir khutbah punika monggo kula lan panjenengan sami berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ditetapkan iman kita, takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.